berkugung utwaton gajah gelar oh kok wonten dawuh yo halo jebul wong Ndorowati angel lah kula wau pun kondo kula wau pun matur nek wong Ndorowati niku aja digawe gampang kandhane ngeyel ya kok pun kula omongi bola-bali teng dalan nganti crigis kula nganti ilere teng tletek niku sampe ra ngandel sing metu kuwi sampean sinten Setyaki kok lah piye lho nah wis kuwi aku sebel anggere karo Setyaki lah ngopo angger petuk ming untumu ngono kuwi ayo nyebayo kae nek ora ketemu ya ayo sok nakokke ayo mulo kuwi sing nyebai Patih Udawa meneh ngopo jarean jahitke surjane ora dikirim maneh tiwas lehku ngenteni ora apa-apa kaya pripun sampeyan wis ketemu karo Setyaki lah apike piye lho ampun ngaten niku wis kadung tekan Ndorowati kok ha iki mau mah nantang aku lah nggih pripun carane kula niku ming derek pun sampeyan kudu tanggung jawab kandhani ngayel ora iso negara Ndorowati niku kaya dene sampeyan mlebu teng kandhang macan mergo wong Ndorowati niku sekti mandraguna pun pripun ana Setyaki wong ratune mawon gegedhuking ratu sampeyan ngali ora bal tak endane kok bal tak tandingane boyonge Sekar Wijaya Kusuma lah kan gitu enten ana kene tak pethuke jeneng Setyaki nggih monggo mawon kula ming manut kok Mangkahang guru sumbar molindru bumi konjing kumaludo kuntur ketuk kumap sang solone dulu mempak penyuku mambang Ong parat
ora patut banget nantang perkara karo Patih Bindrasa. Ya Patih tak dudu kaya mangkono. Urung ora urung nggonmu bakal mboyong pusaka Sekar Wijaya Kusuma bakal tok dusta bakal tok colong. Ya apa ora? Bener apa ora? Nitik saka lagak lagu-lagiamu genah wong sing kanggonan angkara murka. Lho. Yen pancen ya arep ngopo? Nanging gelem ora gelem pusaka Sekar Wijaya Kusuma bakal tak boyong ana negara ngatas angin. Lah yen aku ora entuk tugel gulumu maju ora bendet dadamojo duntang Setyaki. Yo cokot siung pengapit ora mbyar mestaka duntang Patih Bindrasa. Yo yo. Ini ambruk cadang. Oh rangsang mati. Oh Dian. Oh cegal mati. Tandur Patih Bindrasa. Oh!
Sopo ngapah Jumantara Gatotkaca sapa Patih Bindirasa ndi wong Ndrawati kon maju kabeh mati diraku po yo Dian Maduna buka. Madun buka. Candak kowe. Banting. Cokok. Bablas. Pripun Setyaki kalih Raden Gatotkaca do kawon Pati niku aja disepelekke Pati niku duwe siyung sing ketoke nek nyokot niku panase 7 penyukur pun pripun lah Kakang Udawa kok ora maju lah kacane do kalah kok aku ya Setyaki niku luwih digdaya napa to ana Angger Gatotkaca niku ya luwih digdaya lah kok kula lah banjur nggih pripun carane wong wis do maju kabeh ratune kok ming meneng wae tak tandangane Kakang Udawa duk nalika semana nyenggol bedhering Kyai Kisawa dadi brahala sak gulung gedhe
Mripate ra digo ra. Kayak kenapa kok kontal? Ora buta gedhe banget gendruwo. Kok ana buta gedhe banget iku lho. Kae ana buta gedhe banget. Pundi to? Wo. Mula sampean iku aja nyepeleke kali wong Ndorowati. Arep sampean joget-joget kaya wau iki. Nek sing duwe negara niku pun tandang. Ora iso ngopo-ngopo sampean. Ora kula tak takon ket wingi kok sampean ngetokke Brahala terus niku. Wingi ngetokke saniki ngetok. Lho seneng banget aku nek ngetokke. Ra hobi sampean karo macan. Macan ula karo Brahala niku hobi banget sampean. Terus kepiye kok? Kula dherekaken kondur sowan ngarsanipun Prabu Batara. Yo yo, Guk, ayo ditereke, Guk. Wah. Mangrukmining cakra baskara kang umiteraning asta kang umiteraning asta mangeling ana risang Wisnu Bathara ing syukur bejo Sewu Dewa Prabu kersa nulungi dhateng ingkang putra. Ayo ming betek-beteke Kakang Udawa le arep ngerjani karo sing genter. Ah nggih. Wis jupuke rono ora trima jupuke sing kono. Kala-kala mumpung ketemu. Gatotkaca, wonten dawuh. Dina iki pun bakal tedhak ana negara Ngamarta. Setyaki nderepun Kakang nggih saken dawuh Prabu. Ayo tututana ayang-ayang pun Kakang ana negara Ngamarta. Yai Setyaki, Gatotkaca ayo sowan ngarsane wakmu Prabu Puntadewa. Kula dherekaken Wa Prabu Kresna.
Sretinon langening pamyat busana maneka warna renggeng kencana ratna abro bandera layu kumitir sentrang pandresing maruta serna kumaraning wiyat mantyan kumlebeting waca Soprasta kayu kaprapal puspita anjraing siti ana ing negara ngatasangin Prabu Ataswara kang hangantu marang praptane Patih Bindrasa ing ngono kaya sineret candrani.
Mirim-mirim kembang popon, kembang popong sari mulat, kembang trate bang rayungan long melengkung
bakang sarwi bepu letan lir kembang karang sungsang lir kembang karang sungsang karang sungsang jagat Dewa Bathara Kakang Patih Ludra Reksa wonten rawuh sinuwun Sirepna Prawadya Bala kang sowan ana ing pasewakan dina iki awit aku nampa marang sowane Patih Bindirasa kang tatkala semana tak dawuhi supaya ana negara Ndrawati nglembut marang pusaka Sekar Wijaya Kusuma dadi kekuatan ingsun. Mula dikepenakno nggonmu lungguh Kakang Patih Ludra Reksa. Inggih. Sampun boten kirang sekeca Sang Prabu keparenga ing abdi ing kepatihan ngaturaken sembah pangabekti ya tak tampa pangestuku tampanana. Patih. Inggih kula tampi sinuwun. Suwe nggonku ngantu-antu marang sowanmu Kakang Patih Bindirasa. Kepiye nggonmu nglembut pusaka Sekar Wijaya Kusuma supaya dadi kekuatan ingsun nggonku bakal ngelamar marang pukulun Betari Sri Kakang Patih Bindirasa. Sadèrèngipun ingkang abdi badhe matur dos pundi kabul kawesananipun anggen kula sowan wonten negari Ndrawati keparenga ingkang abdi ngaturaken sembah pabekti sinuwun sesembahan kula ya tak tampa sembahmu pangestuku tampanana Kakang Patih. Inggih kula tampi sinuwun ingkang abdi pun togok ngaturaken sembah sungkem pabekti sinuwun Kang abdi mila ngaturaken sembah pangabekti. iya tak tampa sembahmu togok lan bilung pangestuku tampanana ya nggih kula cancang wonten puncaking paring Nggih kula tampi. kepiye Patih sinuwun yun pangapunten sadèrèngipun menawi aturipun ingkang abdi damel cuwa kagol kagelaning manah paduka sinuwun Prabu awit duk rikala semanten paduka paring dawuh dhateng ingkang abdi pinercaya dinuta wonten negari Ndrawati kinen nglembut pusaka Sekar Wijaya Kusuma kangge kegiatanipun paduka sinuwun Prabu Ataswara badhe nglamar dhateng kulun Betari Sri ingkang mapan wonten ing Pertapan Kapuk Salombong. Dur kula semanten kula sowan wonten ngarsanipun Prabu Kresna nanging jebul pusaka menika sampun boten dados kagunganipun sinuwun Ndrawati nanging sampun wonten ngarsanipun Raden Setyaki. Kabul kawesananipun duk rikala semanten dados regejekan antawisipun ingkang abdi kepatihan kaliyan Raden Setyaki. Pramila nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun nyuwun lumuntring sih samudra pangaksami paduka sinuwun pangestunipun paduka kula mboten saged mboyong dhateng pusaka Sekar Wijaya Kusuma. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing ngasepi
Sumimpan telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking playap luyu pengluyu pindha pesating sumena suping rasa jati ngono ora kabul mboyong pusaka sekali Jawa Kusuma pengestune iki kepiye Patih Bidirasa mboten dawuh kowe wis tak percaya dinuta nang negara Ndrawati lah kok kaya mangkono wis tak paringi kapercayan supaya dadi patih ngreksa kelawan ngenteng-enteng nggonku madeg ratu ana ing ngatas angin iki lah kok malah dikongkon nang negara Ndrawati ming lembut pusaka kok ora jegos keparat ora minggat saka ngarepanku ora lunga saka negara ngatas angin tak jabel nggonmu dadi patih ora lunga saka ngarepanku gap kepruk dampar dadi apa kowe njum pamit sinu pun to sinuwun pun Yanundra ngaprang kasang sayan mangimba-imbaning kayanganira sawela kingken lah kok le tegel temen to Paduka Sinuwun Patih Bidirasa niku nggih kalebet tiyang ingkang paring pambayantu Paduka wonten negari ngatas angin lah kok dipun tundung menika dos pundi lah kepiye to Gop gelaku karo Patih Bidirasa ora kena bindung lah sampean niku nggih aneh kok wong Ndrawati niku ratune Titising Wisnu kok dadak ajeng reka-reka ngambil pusaka niku pripun niku kamangka utusan patih ming patih kaya Bidirasa lah nek pancen wong lanang tenan niku mbok Paduka Sinuwun ing sowan ngarsanipun Prabu Sri Bathara Kresna menika lah malah langkung prayogi lah gunane duwe patih duwe sentana kuwi nggo apa ora nggo kongkonan kaya ngono kuwi oh nggih mpun niki sepisan muli kula badhe ngemutaken. Ngeling ki apa meneh? Bola-bali kuping-kuping kebrebeken karo nggonmu arep ngelingke arep ngeling ki apa meneh? Eling-eling Banyumasan. Trongolan ora. Ngeten sinuwun. Menawi Paduka menika sampun dangu anggenipun tresna kaliyan Dewi Sri menika miturut kula kok lepat. Awit menapa? Kuwata sing ingkang abdi menika Paduka nampi sapu dendaning Jawata. Nampi welaking Jawata awit napa? Bathari Sri menika dados geneping para Jawata. Nanging lha kok Paduka malah
lanyo-lanyo badhe nglamar menika dos pundi ya Nadyanto Pukulun Betharis niku mapan wonten pertapan Kapuk Selombo pertapanipun ingkang Rama Begawan Gembung Tanpa Sirah niku lah ya nek iso aja mergo titah niku sampun dipun paringi dawuh dening para Jawata bilih judo menika sampun wonten pacanganipun biyambak-biyambak. Menawi dewa kalih dewi, Bathara kalih Bathari nek satriya niku nggih kalih dewi. Menawi Bambang kalian Endang menika sampun wonten pacanganipun biyambak-biyambak lah kok paduka badhe ngelamar dhateng Pukulun Betharis Sri dipun dadosaken prameswari wonten negari ngatas angin menika dos pundi menapa mangke mboten dados dukanipun para Jawata. Lah nyatane Raden Janaka lho Janaka niku lak duwe kalih dewa niku dipercaya supados mejahi dhateng keraman wonten kayangan. Tegese iki ana jasane tumrap kayangan. Nek sampeyan niku napa? Ngibadah kowe ora tau lho piye? Anane mung ngrono rene dolan ngombe sampean. Ibadah ya ora tau ndonga apa meneh wong sak ndonga ora tau. Nek Kakang Sewu tak tapuk lambemu lho. Tak jiret lho lambemu. Oh ya ampun. Ndak saya dawa. Ndak modot. Ora ora Sewu tak ono. Oh ya ampun. Penguripan kula niku tengah jenengan ya. Mah kon lunga. Mula aja do cerewet. Manuta karo aku. Oh nggih, nggih pun ora kena delingke ya wis. Oh tolong ayo. Sing penting manut nampa amplop ayo. Saopo-opone manut kok. Patih Ladraksa wonten dawuh sinuwun budhal napa Wadyabala. Tumuju ana ing pertapan Kapuk Salombo. Dina iki uga aku bakal boyong marang Pukulun Betharis Sri. Perlune nggonmu mbudhalake para wadya sawektu Kanjeng Rama Penemban Gembung Tanpa Sirah ora ngeparengake Pukulun Betharis Sri tak boyong ana negara ngatas angin kene. Gawenen Karang Abang budhal dina iki aja kaya bocah wingi sore Patih Ladraksa ngestakaken nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu. Sinuwun. Nggih. Gulung ya. Kyonake utang pati ludira kang nyembur Heka siji diwatah manunggaling rasa Gagak rimang muni bangun ana peteng dudungi iku petenging antokana padhang dudurena padhanging
nolo ladal ingkang rayi nyadong dawuh Kirakopati ngene dina iki aku kadhawuhan suwe budhalake kowe kabeh para baju barat supaya tumuju ana ing pertapan Kapuk Salombo saperlu yen mengkone sinuwun bakal nglamar marang Pukulun Betharisi lan boyong marang Pukulun Betharisi boyong ana ing negara ngatas angin yen Begawan gembung tanpa sirah ora ngeparengake gawenen Karang Abang Sanggang Kala Kalana kala takut maring kocongnya kang mawingis Kororo porek kiri-kiri Sindung riwut payu putra lirwarayang Oh nggih terang terwaca dawuhipun Kirakopati alajeng bidalipun para kadang-kadang kula dinten menapa beri trampet brungkat kimbul gajah gelar singo parung budhal dina iki ngestaken dawuh Kirakopati